Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala budda maka ora likulli muridin saben-saben murid Allah iku maring Gusti Allah. Wong sing dadi murid kepengin maksude kenal makrifat maring Gusti Allah. Sedangkan makrifat niku cara ilmu tauhid mengenal keyakinan sing wujude, zate, penggawene dan sifate. Jadi kewajiban kita mengerti lan harus meyakini tentang masalah wong yakin pangerane Allah, ngandel sesembahane Allah. Nah, jalan yang untuk menjadikan keyakinan dia di dalam hatinya niki enten ilmu. Jadi supaya dipangerti perkembangan menurut dawe Gusti Allah ning Quran. Kanjeng Nabi niku diutus sebagai rasul seperti rasul-rasul yang lain, punya suatu tugas kewajiban menyampaikan sesuatu peraturan ketentuan tentang mengikuti, meyakini apa yang diberikan agama. Nah, sehingga tiyang sing dipun tugasi seorang rasul niku wau merupakan memberikan kejelasan tentang keyakinan. Nah, untuk orang yang semacam itu ningali perkembangan wujud oleh Gusti Rasul diutus koyok niku tugasi. Enten cara sing untuk meyakinkan. Sebab pertama nggo menalna maring wong Mekah sing jenenge pangeran niku. Sebab waktu niku nggih wonten setunggal keyakinan wong Mekah ngandel maring pangeran, tapi ngandele maring pangeran sifate, zate lan penggawene ora sesuai karo kabeh Allah. Siji sing sebab dene ora sesuai jeneng nami pangerane ora Allah tapi Uzza Lata menurut tarikh koyo niku. Sehingga diutus untuk memberikan pengertian maring wong Mekah, begitu juga wong Bani Israel lan nabi-nabi sadurunge niku karepe ngunuduna maring Musa mek yakin. Nah, sehingga misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penerus para rasul yang sebelumnya niki untuk memberikan penjelasan yang lebih detail. Ngoten, lebih detail sebab kejadian menungsa sawise Gusti Allah gawe Nabi Adam perkembangannya niku makin beda antara menungsa zaman Nabi Adam tekan maring Nabi Nuh beda, terus nanti tekan Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa ya beda. Perkara sing kaya niku diringkes loro. Siji wong nggon ngandel maring Gusti Allah sesembahane. Loro sing ngandel nggon nurut taat. Nah, niku misine nek rasul. Nah,
Kita simpulaken pengertian teng mriki fala Buddha. Jadi kalau balekaken pengertian iki latar belakangnya apa? Jadi materinya niku namun penjelasan tentang wala fala Buddha likulli muridillahi man min syaikhin. Jadi oleh kula panjenengan pahami nek dibaca sepintas kilas wis seakan-akan seorang murid ingin mengenal harus punya guru. Nyong bisa lah niku kan kok koyo niku. Mulane kula gambaraken. Sedangkan ilmu tauhid ringkes wajib wong nggon ngandel maring pangerane Allah. Titik. Asale koyo niku. Ya, cara nang ilmu tauhid nang Jamat Rasa awalu wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni niku nak ilmu nang tauhid. Ya, wajib ing atase pira-pira manungsa makrifat ngenal tole yakin. Nah, nek Kanjeng Syekh lebih spesifik wal wajibu alal insani ma'rifatun oleh wajib Gusti Allah menungsa ngandel mari Gusti Allah wal wajibu alaihi tolabu golek hayatul khalq urip. Jadi bedakan go makrifat cara Kanjeng Syekh teorine kudu urip sebab anak keyakinan. Nah, sebab apa butuh orang mengenal maring Allah punya guru? Sebab yang dikenal wau wujude, ya wujude zate Allah, sifate lan penggawene. Niku ora kaya makhluk. Mulane kudu ana sing main weruh. Sing main weruh niki wong sing paham, sing ngerti. Dadi nek ora kenal sebab dudu ilmu ning akal. Ilmu yang mempengaruhi orang susah memahami dan meyakini, itu sebab yang memahami adalah harus rohnya. Nah, bicara masalah roh beda karo jasad fungsine. Niku asale kaya niku. Mulane kudu lah petunjuk sing hal niki dipun alami rasul-rasul sebelumnya banyak tantangan. Sehingga mereka mengaku kekuatan yang disebut Tuhan segala-galanya. Lah timbul orang meyakini ana sing dianggap menurut akal, mereka berpikir yen genilang pamaning sing nglawan nggo pangeran. Kaya niku. Ana maning sing kudune diyakini kekuatan sesuatu hal yang tidak ada pada manusia, batu. Jadi walhasil perkembangan manusia ngandel maring pangeran ke warna-warna. Ana maning srengenge bentuk sing koyo niki perkembangan yang ati utawi roh untuk meyakini kepada orang bahwa siapa sebetulnya yang benar. Lah niku Rasul diutus koyo. Nanging teori yang diberikan kepada para rasul sebelumnya diakhiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ditinjau dari segi ilmu tauhid banget oleh Allah Ta'ala memberikan kesempurnaan pengenalan. Sehingga pertama mengenal maring wong Mekah supaya paham yakin maring pangerane Allah niku mboten langsung pun ngandel maring Allah. Tapi bahasanya politis. Metode yang disampaikan mboten begitu sasarannya. Pangerane kok ya Allah. Nah, ningali wujud hal yang diberikan pengertian itu teng surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ngenalna pangeran sing kudu diyakini pangeran kita. Niku pertama pengenalannya pakai bahasa diplomasinya, metodenya secara ilmiah niku politis. Ya wong kenal maring pangeran ya sing gawe menungsa. Lah sing gawe menungsa lah niki dereng disebut sing gawe menungsa niku pangerane. Lah siapa? Lah berarti politis sekali. Sebab apa? Wong anggar wis ngandel maring perkara sing terikat dening keyakinan. Itu dengan segala apapun cara yang ditempuh tetap dibela mati-matian. Ya, sampai senang maring duit. Ya, oleh bela ini sebab senang wis tertanam nang ati mati-matian. Dadi nek wong paten-patenan belane rupi.
Niku. Sebab kekuatan yang dia miliki di dalam hatinya ini uang, ini macam-macam. Sehingga Rabb yang disebut secara khususiyah niku wau Allah, pangeran sing disembah, merupakan sesuatu di luar yang dimiliki oleh seseorang. Nah, jadi wong niku angger nganggep suwiji-wiji luwe, ya luwe. Itulah disebut Tuhan. Ilahnya itu. Lah mulane wong kapan ngawula nek maring Hawa, berarti pangerane Hawa. Niki kelengkapan sing koyo niki nang agama Islam sing diturunkan Allah ning Kanjeng Nabi. Tapi zaman sadurunge niku mboten genahna. Sehingga terperinci sekali. Nah, hal ini dibuktikan ya begitu sulit memahamkan tentang pangeran sing tertanam nang hati untuk mengenalkan Allah. Sebab wujudnya orang bisa dibuktikan kanggo akal. Jadi angel. Oh ya niku. Angel. Sebab akal niku mboten nyapo. Pangeran ora kaya, masih kaya apa? Tekan ngendi umure entek susah. Nah, hal yang semacam ini diberikan rahasianya kepada Kanjeng Nabi. Ngoten niku angger dipelajari secara rohani. Iya, mulane kenapa sih Kanjeng Nabi nampi dawuh kaya rasul yang lain? Rasul yang lain, kitab-kitab yang lain tidak ada istilah al-yauma akmaltu. Wis tak sempurna nikmat. Termasuk agama. Berarti pengertian ayat niki menutup mari para rasul sebelumnya tidak seperti kesempurnaan yang diberikan Allah pada Nabi. Jadi cara segi pengertian syariat maupun hakikat, apa makna al-yauma akmaltu? Dino iki ingsun Allah wis nyempurnake maring sira. Lakum maring sira Muhammad al-yauma akmaltu lakum dinakum ing agama maring sira Islam niku agama sing wis sempurna. Niku Gusti Allah. Berarti ini Kanjeng Nabi liyane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun sempurna. Bahasa itu. Kembali kaitannya tentang pengertian wala budda likulli muridin. Ya, orang seorang murid untuk meyakini tentang Allah iku kudu min syaikhin maring siji guru. Lah niki pengertiannya munculnya niku tok. Mung penjelasane yen ora ngerti dalan sing dingerteni kaya wong pantoko topi. Ya, topi bahane napa? Ring. Yen wong tuku topi ning pasar niku genapane maring topi ya lakau anane wis di asline tandurane pring kok nang Paramon oyok niku ayam kok golek si santen asline santen kok diperes bahane kelapa nang dhuwur kempate barang wis dikemas kabane santen netok yen orang ngerti ilmune kabeh. Ya, saya ini mau ini kita santen asalnya sih kelapa, golek kelapa nak toko santen ya. Cara berpikir logika kita itu di dalam agama yang menjelaskan tentang pangeran itulah yang begitu sempurna Rasulullah SAW. Sehingga kejadian sing ayat menunjukkan semacam itu, kalau sering ngaturakan contoh. Wong iman kuwi sehingga diakoni keyakinan yen wis ngomong nyong Allah pangerane cukup durung. Lah niki diwerunan ning Kanjeng Nabi. Qalatil arabu amanna ayane niku ana wong ngucap sapa wong Arab rombongane Abdullah bin Ubay matur ning Kanjeng Nabi yen nyong ki wong mukmin. Lah niku dijajah, disalahna. Niku sing koyo niku ayat niki nang liyane Kanjeng Nabi ora nemu. Coba yang 48 panjenengan belajar kitab Injil. Mboten enten penjelasan sing nerangna sing koyo niku. Bersih nemen. Nah, dadi kejadian niku jebule wong biyen sing koyo niku wau diobral. Nah,
sehingga sampai pengobrolan mereka tidak paham tentang masalah apa itu Rob, apa pangeran. Sehingga sampai-sampai ada seorang Nasrani, agamanya Tritunggal, keyakinannya iya, Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Niki pengertian sing koyo niku, perkembangan orang berpikir memang tidak begitu seperti apa yang diberikan Allah pada Rasul. Kejadian, nah sehingga ketika mengucapkan aja ngomong nyong iman, ngomong nyong Islam, koyo niku. Sedangkan wau penjelasan sing koyo niku istilahnya teng Kanjeng Nabi kita. Kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Ngomongnya. Sebab Islam bukan keyakinan. Yang keyakinan namanya iman. Nah, sehingga pengertian Al-Quran bedanya apa iman karo Islam, lah niki ya kok. Sehingga begitu sempurna yang diberikan, nah, muncul pesan dari Al-Quran tadi, niku perkembangan ngantos zaman akhir disebut wau kesimpulan mulane kudu duwe guru. Wong nabine wis nilar sih wafat untuk ahli. Nah, hal itu sebab menika kudu duwe guru niku sing panuduna roe sapa wong sing paham. Memahami ayat bau latar belakang wong ngandel maring Allah ora cukup ngucap syahadat. Lah perkembangan niku nek kula dengan sejarah. Perkembangan temurune ayat nang Medina, sedangkan Kanjeng Nabi diutus nang Mekah. Ayo niku. Ketika beliau diutus resmi formal mendapat tugas oleh Allah seorang rasul, itu ketika beliau kehidupannya di Mekah. Umurnya 40 tahun. Jadi mendapat wahyu nang Jabal Nur kon kaya niku asale. Baru beliau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niki pertama beliau besrit yang diterima bahwa beliau adalah seorang rasul. 5 ayat. Nah, ditinjau dari masa waktu beliau mendapat besrit kerasulan berkembang sampai Madinah. Jebule sing dipun aturaken pengenalan maring pangerane iku Allah zamane bene temurun nganti tekan Kanjeng Nabi hijrah proses. Nah, kaya niku. Dadi wonten istilah Mahfud MD niku ada presiden Perancis yang menghina Muhammad, krisis tentang pengertian agama dia. Nah, jadi Mahfud MD kena TV. Ya, menghina kepada Muhammad. Niku seorang presiden sing titele niku wis presiden kok sampai begitu. Dia ya itu tadi krisis bangkana bahasa ilmiah tapi sing sangat menghina. Ya krisis akhlak wis berarti pol-polan itu. Ya. Jadi pemahaman tentang agama, pengetahuan yang dimiliki dia niku dianggap wong sing kaya niku wis ketutup. Nah, khatama ala wa qulubihim wa ala sam'ihim. Sebab apa? Pungkasane penjelasan. Nah, bahwa hal itu ada orang yang memberi petunjuk yaitu seorang rasul mengisor yang nanti dina kiamat sawise Kanjeng Nabi sedo namanya mursyid. Nah, wis itu untuk mengisi prosesnya kaya niku Kanjeng Nabi gonalken. Mulane muncul sawise pengertian niku lagi no mau takok diisi. Praktek pengisian seperti para mursyid-mursyid thariqah. Kaya niku. Niki sesuai apa sing terjadi pada waktu Rasul penalkinan niku diterusaken sami. Waktune sedo Kanjeng Nabi pun sedo penalkinan para sahabat. Sing ora menangi Kanjeng Nabi, langsung orang ditalkin. Setelah itu, masa semacam itu para sahabat sudah meninggal. Kurun waktu yang semacam itu disebut orang tabi'in. Terus sampai ila akhir dan sampai nanti tekan tina kiamat. Nah,
orang-orang yang semacam itu tadi sudah difahami oleh Kanjeng Nabi, sebab dia tahu persis tentang roh dia. Mulane pun sebab wong sing manroa nikulah wong sing diarani mursyid, wong sing weruh karo wong sing. Sebab apa? Pengisian tanpa diizinkan oleh mursyidnya tidak sah. La yufitu orang maidai faidatan, begitu juga signal king orang manfaat orang maidai laka bekas. Oyo niku. Nah, niki penjelasan tentang pengertian apa sebab latar belakangnya seorang harus mempunyai mursyid. Sebab yang dibaca membahasa kuliter, perlu apa wong nyong wis pinter kok. Niku tak-atike kaya niku wis. Nah, yen wis kaya niku jebule wis disiapna mursyid. Cara zaman Kanjeng Nabi wis disiapna rasul sing perintah ya Gusti Allah gondisi kari-kari ana wong sing ora gelem. Kita berpikir mana bisa ya. Kan zaman Kanjeng Nabi pirang-pirang wong kafir Quraisy Mekah, termasuk pamane. Nggih. Abu Lahab weru wis kaya kowe weru dhewe mukjizate ya nakseni. Apa-apa sing dikatokna Allah ning Kanjeng Nabi namine mukjizat, kowe weru, tapi kok beli ngandel. Lah niki kita sing cerdas berpikir sebab apa? Kurang apa? Niku lanang torekot yang dibahas pengertian-pengertian yang susah dipahami kalau orang tidak diberitahu oleh Allah. Lah niki, bulan zaman saiki lanang torekot yang boten ilmiah angelan. Ya, sebab yen kur diputusi namung nganggo kowe tanya wis maca bukune wis khatam angel. Wong sing wis pada talqin be anamu bales sing kaya niku kok. Niki sehingga muncul pengertian niku fasalu ala ahli dzikri kuntum la ta'lamun. Yang wong ahli zikir niku aja dipahami cara kulit utawi sampul lamping. Ya. Sing dimaksud oleh wong eling kuwi judul simone zikir dua jenis dua unsur. Wujud oleh ngandel maring Allah ya fisike ya rohe. Tutu cangkeme tok. Sehingga pengertian oleh wong ngucap zikir tersirat nang Quran. Nah, wong ngomong Gusti Allah pangerane nyong. Bahasa tauhid asyhadu an la ilaha illallah niku la wujude naksane kula namine syahadat tauhid. Nek wong wis koyo niku sesebutan oleh zikir syahadat niku muncul wong sing ana imane nyebut marang pangeran. Wong sing ana imane nang jero beda karo ngomong la ilaha illallah lang asing imane. Niku gua akhirnya ketemu. Si kayak apa sih wong sing ana imane? Wah, niku. Lah niki otak-atik setan kadang-kadang semoten. Teng Quran pengertian sing kaya niku wau ngendika innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim zadatuhum imana. Gambaran wong ngaku iman niku kaya niku. Wong padha ngomong ngucap nyong iman mukminun. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu lakina disebut Allah niku enten beda perasaan. Wajilat getaran. Lah niki berarti wong ngucap wujude lesane nalika disebut sih idza dzukirallahu wa disebut nama Allah berarti fisik. Lah atine apa sih diucapna cangkeme niku ana hubungan getaran. Wajilat qulub. Kemudian dia yang ada Allah hatinya, wong sing aku pen Allah yang disebut dawuh Gusti Allah Quran wajilat qulub wa idza tuliyat nalikane diwaca Quran ayat dipun pirengaken alim zadatum iman imane tambah.
Niku ciri-cirine standare kaya niku. Mulane niku jadi nek kula panjenengan pahami begitu rumit ya. Nek kula pahami mulane Kanjeng Nabi pengertian sing kula gambaraken mangken iki dawuh nang setunggaling hadis kullu ayatin dhahiratun wa batinatun. Setiap ayat Al-Quran itu mengandung makna zahir syariat. Yang kedua mengandung makna batin ruh. Apa batin? Napa niku syariat? Syariat niku lughat bahasa dipahami bisa sebab katon ya. Tapi contoh yang sulit tadi yang kedua pengertian ayat ning sing mengandung unsur asrar rahasia. Wis saiki contoh yang bahasa diterjemahkan gambarannya kayak Yasin wal Qur'anil Hakim atau surat Al-Baqarah alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yang dilem niku alif lam mim kan termasuk huruf sing nang Quran asli nang Lauhul Mahfuz. Mulane tertulis. Lah saiki ditinjau dari kulite zahir dari segi bahasa apa terjemahan alif lam? Jadi contoh kenapa Quran pertama oleh ngatokna rahasia sing kaya niku kok identitas kalimat pertama waw alif lam mim zalikal kitab mau kitab bagus Al-Quran niki nek kula panjenengan zalika ya bahasa Arab bahasa Indonesia yang demikian itu Alkitab yaitu kitab maksudnya la raiba ya terjemahannya orang kena pangpang bisa tapi yang bahasanya alif lam mim apa nyontak kode-kode ilmiah yang semacam inilah yang sing jenenge rahasia Allah sing ngerti ya wong sing diweruh dening Allah niku hebate teng ilmu tarekat nganti mahas sing kaya niku dadi janjane angger dipahami masyaallah ya. Lah bahasa sing dipahami nek lelot diterjemahkan gampang. Tapi yang model bahasa wow diterjemahkan bisa. Jadi yang diterjemahkan secara batin tegese asrar apa nih? Nah niku lah gambarannya. Bukan lele mriki kudu duwe mursyid guru. Sebab di dalam kalimat Allah terjemahan gampang. Tapi asrar yang ada di dalam apa? Wah, niku asalnya mau muncul ngamal lho. Mengko berkembang. Mulane para ulama ahli thariqah, orang setelah belajar ilmu thariqah, niku kemudian diyakini kemudian talqin. Sebab ilmu nek dipelajari talqin orang gelem ya wis. Kayak Imam Ghazali. Beliau menyampaikan inna khassa fi hadhihi tariqati. Kowe ngendika kaya niku kan dhewek wis ahli syariat ceritane. Baru melakukan sesuatu pendapat jebule rahasiane kaya kiye nang tarekat. Nah, baru beliau mengeluarkan pendapat itu. Apa? Inna khassa fi hadhihi tariqati bitta'lim bal bitawqir. Nganggo ilmu ora cukup, tapi ana maning apa rasa. Lah niki dadi teori yang ditempuh oleh Imam Ghazali ngendikan dawuh kaya niku sebab proses. Ya, sehingga orang memberikan kesimpulan aja wani-wani wong syariat ora duwe bodoh kok melu tarekat. Niki enten wonten sebab dasare wau Imam Ghazali. Niku Imam Ghazali dawuh kaya niku berarti boten ngurut karep omongane Kanjeng omongane Imam Ghazali. Niku ora kudu syariat dingin tarekat engko sebab syariat bebli ngerti. Niku lah. Niku boten kaya niku. Jadi omongane Imam Ghazali ki perlu difahami juga. Sehingga nek ningali wong memahami pangeran maring Allah, apa syariat dingin? Niku ora
Apa kudu torekote niki? Lah niki muncul. Mulane zaman kula alit enten kiai. Gambarna torekot niku ibarate panganan, ya. Sing kudu dipangan wong wis gedhe bayi diulang panganan. Sebab di sana lengkap. Dadi upamane sega, ya sega niku nggo wong sing wis tuwa. Lah anger sega ditulangan. Kowe gambarane kaya niku, kula kelingan niku nggih. Esin-nom belajar torekot kepada bayi tulang sega. Keseliru lah niki. Niku sebab apa? Pengertian di dalam torekot nek latar belakang masalah agama. Niku Kanjeng Nabi sembahyang kowe mulange keri. Dipun sih. Tegese mulange keri pertama sing diwulangna niku tauhid. Iman. Kaya niku. Begitu wis masa itu temurun berkembang, Allah bimbing, ya bene kon sembayang, wis sawise mikraj. Aturane ngoten, begitu langsung sholat, Gusti Allah nimbali Kanjeng Nabi. Mi'raj naik ke atas. Isra perjalanan yang begitu ditempuh susah, gambaran jarak, ya. Sebab di luar alam mulki, alam ciptaan yang kula panjenengan tingali, langit macam-macam sanduwure ana alamane. Lah niku sing ditempuh ribuan tahun kalau pakai kendaraan manusia, ya apa satelit apa jet niku mboten mampu. Itu terjadi hanya semacam itu, tidak pernah kepada Rasul yang lain. Ya. Jadi untuk mencapai tujuan dalam perjalanan kehidupan beliau dilengkapi semacam ilmu yang tidak pernah diberikan Rasul yang lain. Contoh, Isra Mi'raj, Nabi Adam orang tahu Isra Mi'raj. Nabi Musa ya orang. Jadi begitu mengandung faktor di dalam Isra Mi'raj itu ilmiah. Begitu juga yang menyangkut hakikat alam gaib. Lah, saya pintu pertama yang jaga langit anak. Gue ketemu. Begitu pintu kedua ada petugas lagi pengguna seorang Rasul. Sampai ketujuh. Nih, penjenengan pirang sekiai sepun nerang bab Isra Mi'raj mesti netakna contoh. Kita dene Kanjeng Nabi oleh sidane diperintahkan sukat. Syakat dadi 5 ketemu Nabi sinten? Nabi Musa. Kelingan boten? Nabi Musa. Barang primen oleh gen salat. Bang, wong Nabi Musa kan lahir di Ngino, ya. Bayang primen salat. Oh, pirang waktu? Syakat waktu. Wong Bani Israil. Ki wong rosa-rosa, umure dawa-dawa. Bae ora kuat saminggu sapisan sembahyang, sadina ping 50. Ya, wong Yahudi kan sembahyang pendak Sabtu asale. Iya, Sabtu bayar. Ya, protes. Pamangkat cara wong Islam sembahyangnya saminggu sapisan. Begitu sembahyang dina Sabtu. Pas balik menurut riwayat niku wong nelayan akeh-akeh umat Nabi Musa loro iwak. Lha kowe aku loro iwak dina Sabtu asale Jumat. Nggih, Jumat. Begitu Jumat wis go salat jebule iwak kenemun protes. Kok bisa nang Jumat? Begitu lu iwak kok nemen jaluk Sabtu bae intine kaya niku. Jaluk maring Allah diwehi. Ya wis Sabtu. Niku ceritane. Jadi angger ningali bimbingane Rasul sadurunge Kanjeng Nabi kula kadang-kadang ya primen ya dibaca kayak komik akhirnya ya. Kayak komik. Ya nyembah bae diproses oleh
berarti mau nek Jumat dadi Sabtu. Niku nganti tekan sakwise Yahudi, Nasara, ya kaya niku. Ampun kados tiyang ya tidak mamene ahad mawon. Akhirnya mau nek Sabtu dadi ahad. Dadi saja. Asal semula kon ibadah ke Jumat. Kaya niku. Jumat. Nah, sing kaya niku wau proses perkembangan untuk memberikan kejelasan. Sing terakhir, wow, Kanjeng Nabi jebul-jebule wow wangsul sakmono diisi dening Kanjeng Nabi, bae kok sing weruh mukjizate blingander. Sebab apa? Nah, niku saged diwaca. Sehingga bagaimana menghadapi Rasulullah ketika masih beliau sehat, yang namanya paman aminya itu menolak sampai menentang ngumbar bandane goloro supaya mati apa urip. Sing namanya Muhammad kowe mbuang nyebar duit. Primen ngadepi ning sing kaya niki pamane. Anak tuntunan. Kaya niku. Hebate teng mriku. Jadi yang kula pikir bicara dengan Allah seorang rasul. Wah, sekolahnya langsung dikirim alor ngidul ngetan kulon kowe bimbingane langsung. Jadi ngadepi pula waktu beliau setunggaling kare panjenengan lenggah nang Ka'bah waktu niku nang Ka'bah tapi lenggah nang pintu Hajar Aswad. Lah niku ana wong weruh ki Muhammad kumpul dhewekan. Wong mungguh mana? Nibakna wong niku Farosa. Tibakna ning sirah watu. Kanjeng Nabi. Watune mabur kan weruh mukjizat sing kaya niku ngerti. Sampai ora sanggup pula pribensi angel. Wah, wong tak pateni sing dhuwur, wae watune malah. Kowe maksa beli ngandel. Lah niki dhewe meru sebab sing kaya kowe kon aja kepikir sebab kowe hakenya inna Allah. Pituduh kowe hak Allah. Hanya yang dimiliki kamu hidayah itu mengajak untuk memasukkan urusan saya. Oh, nembe paham. Oh. Mulane orang tahu perang, orang tahu sewot Kanjeng Nabi. Angger zaman Nabi sadurunge sewot, orang gelem mandul delem. Kaya ku. Sebab diwen ilmu nek. Oh, berarti dadi ora gelem orang andel, kuwi urusannya Allah. Kira-kira kayak gue lah. Kenapa sih zaman sadurunge Kanjeng Nabi, Nabi Nuh, Masya Allah, Nabi Musa, walhasil kejadian-kejadian saat itu untuk ngajak orang beriman. Wah, bentuknya Masya Allah. Nah, dikemas ilmu yang dimiliki Rasulullah SAW begitu sempurna. Satu, apa wujudnya? Yaitu kalimat tauhid. Mulane ana siji pendapat wong ahli hakikat, wong yang kepengin kepilih dadi waline Allah, iku wong dituduhna dening Allah pintu hatinya. Apa masyarah Allah saudara sapa wa ala nuri mirrobi. Buka. Primen dikenalna karo mursyid sing bisa ngisi. Kowe wong ana tanda-tanda. Sehingga bisa mengambil perasaan kula iya ya. Mulane kula sering ngomong kita harus bersyukur sebab hati nikah kula panjenengan ditarik dening Allah, diweruna seorang yang untuk mengisi hati kita. Diparil orang anti mati kayak apa? Oh, dan wah, niku ngerti WhatsApp pengertiane. Usana kita BP kadang-kadang jerone beli mangkep. Niki sing kula raosaken. Kenapa pakai paham kita begitu nyatane. Niku gandaan lain. Ya, milo di dalam pengertian wau materi sekolah turakan tembriki nyebut wala Buddha likulli murid. Ya, saben murid iku Allah wa ma'rifatin Allah min syaikhin kudu nganggo syaikh. Ala ma bayyanahu illa ala nuduri. Jadi umpamane syaikh niku nggo nuduhaken perkara genahe keprimen lah. Sebab yang kepengen jelas ilmu yang dimiliki para mursyid
Kowe kudu ngerti sebab mereka itu ngertos paham. Oh ya keduduknya. Iku antara lain. Proses ketika orang sudah ditalkin mursyid sangat bertanggung jawab. Sebab gambarannya makin nangkin niku kaya tanduran kalimat. Lah sing nandur sing isi rasul. Berarti kudu dipelihara bimbing bahasane bimbing. Nah, sing dibimbing niku kudu apa ujare? Oh ya niku. Cara kula panjenengan nandur jagung ya apa ujare? Kadang-kadang wis blok turu emene cakotol ngayam. Terus diteni begitu tukul jagungnya godhong siji ngerboti terus sampai dialap manfaat berbuah. Niku ibaratnya mursyid maring murid koyo niku. Supaya berhasil. Lah yang dibimbing kok modele ingkar ya malah medot mutus maring bimbingane mursyid. Wah, berbahaya niku. Nah, niki nek dirasa-rasa bab sing damatan mriki sebab niki wis jusane niki meh hatam niku penting kepahaman sebab yang orang bisa nantang yang bab pirang-pirang niku termasuk mubalehan apa bisa terjebak lah termasuk niku wow. Jadi nek anak istilah wow ya. Mursyid ke-38 ini dan itu sampai menafikan mursyid yang lain. Niku kan berarti alus nemen setan. Masya Allah. Niku nek kula gambaraken bahayane nek ora dielmoni. Jadi kebuka hatinya sehingga dia ya orang-orang yang semacam itu wow. Lah primen nggo pahami niku wow. Wah niku sebab ada unsur-unsur penyakit satu. Orang kalau sudah ingkar itu terjadi keingkaran kepada mursyidnya menjadikan satu ciri tanda kecelakaan. Kayak niku. Nah, kita selalu berusaha di dalam pikir kita yang disebut jad temen nanti terbuka hatinya kepahaman tentang batin Allah lewat mursyidnya. Bukan karena pintere kula, pintere orang enggak. Yang semuanya itu menjadikan bahan bagi orang yang mengikuti belajar thariqah sadar. Ayo niku. Mugi-mugi Allah paling inayat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.